Oke, selamat pagi anak-anak. Dene iki awake dhewe bakal sinau tembang gambo ana modul basa Jawa kelas 4. Ulangan loro, judule tembang gambo. Saiki Bu Guru wis gawe ringkesan supaya awakmu bisa jawab pertanyaan-pertanyaan ini. Saiki dijatuh dulu. Pengertian tembang gambuh. Tembang gambuh yaitu tembang macapat kang duweni watak grapyak sumanak mula cocok kanggo nyeritakake pitutur. Jadi tembang iki yaitu tembangnya wataknya grapyak. Grapyak itu terbuka atau open-minded. Baik dengan setiap orang, bisa diterima setiap orang. Itu sebenarnya pengertian dari tembang gambo. Mula gak cocok kanggo nyerita akeh pitutur. Jadi iki cocok kanggo nyerita akeh pitutur iki artinya nyampe akeh nasihat utawa wenehi nasihat. Lanjutnya, watake tembang gambo. Watake tembang gambuh yaiku wenehi piwulang marang kabeh wong. Sakliyane iku tembang gambuh njelasake yen menungso iku ora iso urip dhewe utawa nggantungake wong liya. Enek kalimat iki, dua kalimat ini menjelaskan bahwa manusia itu hidupnya harus saling bersosialisasi. Tidak bisa hidup sendiri, jadi saling saling ketergantungan. Maka dikatakan jelasake yen manusia itu ora iso urip dhewe utawa gantungake wong liya. Manungsa mbutuhake wong liya kanggo gawe kepribadian diri. Tembang iki akeh pituduh lan nasihat kanggo generasi muda utawa enom babagan pentingan ngormati wong kang luwih tuwa. Ya, dadi ning tembang gambo iki awake dhewe diajari piye carane ngajeni wong sing luwih tuwa utawa menghormati orang yang lebih tua. Itu seperti apa? Kita lanjut. Paugeran tembang gambuh. Paugeran kuwi padha karo tata cara utawa kunci pakem dalam bahasa Indonesia. Hal-hal penting yang harus dicermati. Paugeran utawi aturan tembang macapat kedah manut kalian paugeran guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu. Guru gatra, cacahing larik saben sak podo, jumlah baris pada setiap baitnya dalam bahasa Indonesia. Selanjutnya, guru wilangan, cacahing wondo saben sak gatra, tapi suku kata nenek piro, wondo suku kata. Guru lagu, tibaning suara ing pungkasaning gatra. Berarti tibaning suara, berarti bunyi vokal terakhir pada lariknya. Kita lanjut masuk ke selanjutnya. Supaya bisa nyeritakake isine tembang macapat, kudu bisa langkone kene awake dhewe kudu iso nyeritakake tembang gambuh sing awake dhewe nyanyiake. Mangerteni isine tembang kanthi cara negesi tembung-tembung angel sak jroning tembang. Nomor loro, negesi saben larik tembang. Nomor telu, panjrentrehane isine tembang. Oke. Lanjut. Awak dhewe ayo belajar nembang. Iki
Contoh tembang ganggu. Mau wis dingorani paugerane paugeran tembang ngotopat ing gambuh kuwi enek guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu. Nah, guru gatra kuwi jenenge apa mau? Betul, bait. Bait kene pirang bait? Siji, loro, telu, papat, lima. Berarti eneng lima guru gatra. Terus lanjutnya guru wilangan. Berarti guru wilangan kuwi jumlah suku kata. Tak turunnya, ayo pada nyanyi bisa. Sekar kanggo ping catur kang cinatur pola kang kalantur tanpa tutur katulo tulo katali kadaluwarsa katutur kapato padha di awon. Baleni nggih. Sekar gambo ping batur kang cinatur pola kang kalentur tanpa tutur katulo tulo katali kadaluwarsa katutur kapato pondo di awon. Oke. Wow. Lanjut deh. Guru wilangan berarti jumlah suku kata nenek berarti siji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu. Berarti jumlahnya eneng pitu. Lanjut deh. Kang cinatur olah kang kalantur nek piro iki suku katane siji loro telu papat lima enem pitu wolu songo sepuluh berarti ana 10 suku kata. Lanjut tanpa tutur katulo tulo katali. Bro. Siji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu, wolu, songo, sepuluh, sebelas, sebelas. Berarti ada 12. Kadaluwarsa katutur. Ada wolu. Hitung ya. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, pitu, delapan. Kapato podo di awon berarti wolu kan nggih. Nah selanjutnya guru lagu kuwi tibane swara cacat ur ur tibane u dengan yang pertama iki guru lagune sing bait pertama tibane u. Oke okay. Kang cinatur pula kang kalantur iki tibane o tulisannya u tibane o kang kalantur. Oke lanjut tanpa tutur katulo tulo katali i tetap i tibane i lanjut ya. Kadaluwarsa katutur u tibane u sama dengan u bunyi terakhirnya ya kapatu podo di awon tibane o
ya. Pada hari ini tugas kalian adalah negasi isi neng tembang gambuh kui apa? Lari pertama kui negasi hati apa? Kedua iku apa? Ketiga, keempat, dengan kelima. Silahkan kalian kerjakan di buku, tulis kalian, dipoto, kemudian dikirim ke WhatsApp grup. Atau dikirim kepada saya langsung. Oke, terima kasih. Sampai bertemu kembali di mata pelajaran selanjutnya.